Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustazah, ugi para habaib ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Al Habib Umar ugi Syarifah ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kawula cadung barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Rama Kyai Haji Amin Abror ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kawula cadung barokah doanipun. Wabila khos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Rama Kyai Haji Ahmad Shodiq ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kawula cadung barokah ilmunipun. Wabila khos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Rama Kyai Haji Mukhlis ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabila khos dumateng panjenenganipun Al Ustadz Abdullah Khalidi selaku Kepala TPQ Tarbiyatul Aulad ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kawula ta'zimi. Dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai wonten ing tlatah Tempuran Kelurahan ingkang boten waget dalem sebat asma karimipun saestu, boten ngirangi rasa ta'zim kawula ingkang kula pundi-pundi, ingkang kula taati nuninjih, ingkang dahat kinurmatan. Dumateng forum komunikasi pimpinan daerah Kabupaten Semarang, Bapak Bupati atau yang mewakili ingkang tansah kula hormati. Wabila khos dumateng forum komunikasi pimpinan Kecamatan Jambu, wabila khos dumateng panjenenganipun Bapak Sukamdi selaku camat Kecamatan Jambu ingkang ngendikanipun sudah sangat kenal kepada saya. Terima kasih Pak Camat, panjenengan kenal kali kula dereng tepang kali panjenengan. Berarti Camat Jambu sok kenal. Nyun pangapunten. Dumateng Bapak Sukamdi selaku Camat Kecamatan Jambu ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kawula mulyakaken. Wabila khos dumateng panjenenganipun Bapak Dan Ramil dari Koramil Kecamatan Jambu beserta satu kompi saking Kabupaten Semarang ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kawula mulyakaken. Tor Kecamatan Jambu ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kawula mulyakaken. Wabila khos dumateng sedaya para pangemban-pangembating praja, para punggawa-punggawaning praja, aparatur pemerintah desa kelurahan. Wabila khos dumateng panjenenganipun Bapak Haji Suparno selaku Kepala Desa Kelurahan saha Ketua Tim Penggerak PKK Desa Kelurahan beserta perangkatnya, Bapak Sedis, Bapak Kadus, Bapak Ketua Kemdi, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten ing tlatah kelurahan ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kawula mulyakaken. Mugi-mugi berkahipun pangkat dadosaken maslahat lan nambahing manfaat, amin Allahumma. Wabil akhos dumateng panjenenganipun anggota DPRD Provinsi Jawa Tengah panjenenganipun Dr. Sholihatun Kurniawati ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kawula mulyakaken. Sugeng rawuh wonten ing tlatah kelurahan Kecamatan Jambu. Menawi sudah ada anggota DPRD yang sering rawuh di pengajian, berarti tanda-tanda sebentar lagi mau pemilu. Tapi kami harap Ibu Dr. Sholihatun Kurniawati karena juga salah satu dari penggerak dan aktivis saking muslimat, mudah-mudahan anggenipun pengawasan boten namung pas badhe pemilu kemawon,
menawi sampun dados 2 ataupun 3 periode tetap ngurip-urip muslimat NU. Tepuk tangan dulu dong. Wabil akhos dumateng sedaya keluarga besar Tanfidiyah Suriah Nahdlatul Ulama MWC Kecamatan Jambu. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Ibu Nyai Hajah Istimah Sunah selaku PAC Muslimat wonten ing Kecamatan Jambu ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng Fatayat Nahdlatul Ulama PAC Jambu. Wabil akhos dumateng Gerakan Pemuda Ansor yang kami banggakan bersama Banser yang sedang ngadeg ngayayer. Rencang-rencang Garva ingkang tansah kula hormati nuninjing kang kawula mulyakaken. Boten supe dumateng Ibnu IPPNU Karang Taruna wonten ing tlatah kelurahan ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos kepada keluarga besar santri putra santri putri wali santri TPQ Tarbiyatul Aulad, mudah-mudahan sedaya santri putra santri putri Tarbiyatul Aulad dipun dadosaken dzurriyyah ingkang ahlul Quran, dzurriyyah ingkang ahlul kitab, dzurriyyah ingkang qurrata a'yun, dzurriyyah ingkang miguna mungking agama sabangsa. Amin Allahumma. Boten sepe dumateng para agnia, para dermawan, para donatur, keluarga besar Soto Kudus Tempuran ingkang kawula hormati, ugi dumateng keluarga besar masyarakat wonten kelurahan ingkang kawula mulyakaken. Sedaya para agnia donatur, mudah-mudahan dermawan agnia donatur kaparingan sehat panjang umur ingkang manfaat barokah, sedaya hajat tansah dipun ijabah, dipun paringi mawaddah warahmah wasakinah, sumrambah dumateng kita para jamaah. Amin Allahumma. Sedaya para tamu undangan ingkang sami berdiri jumeneng ngadeg muga-muga imane kanthi jejeg, sing padha lungguh lenggah ngleasah, sing padha ahli ibadah, sing lagi sakit ndang ilang sakite, sing lagi meriang ilang meriange, sing lagi wudune ilang wudune, sing lagi lara mata ilang larane, dipun paringi sehat walafiah, dipun paringi ghirah semangat ibadah. Allahumma. Santriwan santriwati jombloan jomblowati mbah kakung mbah putri sing perawan-perawan muga-muga cepet dapat suami, sing joko-joko cepet payu rabi, sing duda rondo enggal lulih ganti, sing tua-tua muga-muga cepet entuk rezeki dan enggalo tindak haji. Allahumma. Sedaya para tamu undangan, para bapak haji, bu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sallu ala Nabi Muhammad. Ono salah satunggaling pangandikan bilih miftahul hidayah, kuncine petunjuk adalah al ilmul nafi'ah. Ilmu ingkang manfaat adalah kuncine petunjuk. Kenging nopo kok lare kedah derek ngaos derek ngaji? Karena ternyata menungso urip teng alam dunya niki kudu ana sing diwedeni. Sebab ciri-ciri piyayi ingkang alim adalah tiang ingkang ajrih wedi kalih Gusti Allah. Urip kudu ana sing diwedeni supados uripe tertata. Contoh kecil, Singapura negara sak cuwil tapi kenapa bisa maju? Karena ternyata teng Singapura wong Cinane wedi kalih tiang asli Melayu Singapura. Akhirnya karena tiang Cina wedi karo wong Melayu asli Singapura, mula walaupun negara sak cuwil tapi iso maju. Cina negara terpadat di dunia. Kenapa kok tetap bisa menjadi negara yang maju? Karena di Cina pejabatnya sekali ketahuan korupsi langsung dihukum gantung, dihukum mati. Tapi kenapa Indonesia masih belum bisa jadi negara maju? Sampai detik hari ini masih bisa jadi negara berkembang? Karena teng Indonesia longko sing diwedeni. Bukti nyatane pejabat dilantiknya saja disumpah di bawah kitab suci Al-Quran, nanging nyatane tetap korupsi. Berarti teng Indonesia Al-Quran mawon gak diwedeni. Ora sah taltul ndese. Niki kula nembe menyampaikan bahan materi.
Jangankan yang koruptor kelas kakap, wong tanggene tempuran mon yo tesi kathah kok wong Islam tapi nggak sholat. Padahal KTP-ne yo Islam. Yo dhek ngerti innas sholata kanat 'alal mu'minina kitabam mauquta. Salat adalah kewajiban setiap mukmin yang telah ditentukan waktunya. Kenapa kok KTP-ne Islam gak sholat? Karena hanya sekedar ngerti nek ora sholat kuwi dosa. Tapi tetep kok gak ngelakoni sholat karena gak duwe ngilmune. Nek ngerti ngilmune sholat gak mungkin ninggal ke sholat. Nek ngerti ngilmune, maka anak-anak kita yang entah cita-citanya dados pejabat, dados petani, dados polisi, dados TNI. Sugeng rawuh ahlan wa sahlan bi khudurikum Al Habib Umar sumangga pinarak wonten ing papan palungguhan sesarengan galis sedaya warga masyarakat wonten ing tlatah tempuran dusun desa kelurahan. Sumangga Al Habib ahlan wa sahlan bi khudurikum sumangga Bib monggo sak mangke fa insyaallah Al Habib Umar badhe nderek mengimami doa pongasan dinten menika ingkang wau Pak Camat sampun ngendikan rampung cekapan jam 6 maghrib. Ngaten? Betul. Berarti nek cekapane maghrib antuke ngaos rampung maghrib salat asare 6:30. Modele piyayi jambu. Nek zuhur ka asaran, asar ke maghriban. Berarti niki kula minggah 2:30 mangke mandap jam 6 maghrib. Ibuke ikhlas. Bapake ikhlas. Kula sing mboten ikhlas, Pak. Soale harus rembukan dulu malih kali sing badhe mbayari kula, ngaten niku, Pak. Maaf ya Pak Camat. Kalau Pak Camat abdi negara, saya juga abdi negara. Karena titel hari ini bukan yang tertinggi Bu DPR, Pak Kapolsek, Pak Daramil, Camat, bukan. Titel hari ini yang tertinggi adalah dipegang oleh Banser. Tepuk tangan dulu enggak apa-apa. Kenapa hari ini titel tertinggi adalah Banser? Karena saya, Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Daramil niku titelnya abdi negara. Ngabdi niku tes sing ngarep-arep bayaran. Kula ngarep-arep amplop. Pak Camat Kapolsek Daramil ngarep-arep gaji. Apa meneh lurah sak bengkok-bengkok pisan. Tapi kalau Banser titelnya itu berkhidmat. Saya ulang, berkhidmat. Kalau berkhidmat niku pun mboten ngabdi malih. Jangankan bayaran gajian wong kadang-kadang ngepam yo rokok ora metu blas. Gak percaya takon karo Pak Banser niku. Sepatu gantenge padha karo Pak Babinsa. Ning nek Pak Banser niku yo tuku dhewe. Seragam paret modal dhewe. Betul Pak Banser? No saking sabare lek dados Banser ana sing Banser rambutnya gondrong. Saking sabare antuke dados Banser. Soale nek dipotong rambutnya guntingnya sing ora pasah, Bu. Karena titelnya yang tertinggi. Jangankan polisi, jangankan tentara punya provos, Banser punya provos. Ning prof niku aku ora ngerti profesor apa provinsi apa prof sing meneh aja provokator ngono kuwi mau. Banser matur nuwun sangat. Jebule antuke ngos wonten sing teng ngandhap wit kopi. Ya Allah. Assalamualaikum. Yang di atas tebing sana, halo. Iya ngajine persis kayak lagi piknik tamasya. Gelar kloso dhewe, ngasto jajan dhewe. Ora keduman snack. Enggak keduman snack. Panci sengaja enggak snack-snackan. Nek snack-snackan mangke soto kudus ya bangkrut, Bu. Soale soto kudus khusus wae kangge mumpuni tok Bu kuwi. Berkahe
dados mubalighah sampai ana serabine tempuran didokok-dokok teng ajenge kula nginumi mon kula telung werni Bu ana jeruk jus jambu wedang teh kan milih kula sampai mangke niki ayam sebaskom nggo mumpuni tok niku sampai sekule enggak dihitung Pak. Oke, wong aku wau ditawani karo Bu Lurah silakan mumpuni nek ngaji arah Semarang mampir tenggene soto Kudus tempuran mriki insyaallah gratis segone ra diitung. Soalnya nek segone diitung ya Allah kapan aku lek payu rabi ketungkul ngitungi sego. Niki yakin ngajine sampai jam 6 sore. Ibu kuat sampai jam 6 sore kuat. Bapak sanggup ibune kuat aku ra melu-melu. Ya mudah-mudahan sampai pun acara mboten wonten ala satunggalipun menapa Allahumma amin Allahumma. Miftahul hidayah kuncinya petunjuk adalah al ilmul nafi'ah ilmu ingkang manfaat. Maka cara mendapatkan ilmu yang manfaat adalah cari kiai yang sanad ilmunya jelas, cari guru yang punya ijazah cetha. Kenapa harus mencari kiai yang jelas? Karena kita sebagai orang tua menurut kitab namanya Ta'limul Muta'alim, kita orang tua berhak untuk memilih dan menimbang paling cepat 3 bulan atau 2 bulan untuk memikirkan secara matang kiai mana yang betul-betul mampu untuk dititipi putra putri kula jenengan. Niku hak orang tua. Ken milih, ken milih, niku hak orang tua untuk menentukan putra putri badhe ngaos ting pundi. Kiai yang bagaimana paling cepat niku dipikir secara matang 2 bulan oleh orang tuanya. Jangan hanya karena pendidikan, karena bangunannya mewah, asal lebetaken putane ngaos sekolah, asal putra putri ngaji kok dilebetaken teng pondok pesantren Al Zaitun. Maka ini tanggung jawab orang tua. Seapik dan sesae apapun yang namanya pondok pesantren hanya sekedar tempat. Mula orang tua diwajibkan untuk memilih kiai ingkang kados pundi ingkang badhe katitipan putra putrinipun panjenengan. Dan kenapa kok mawi kudu ngaos kudu ngaji? Karena anak zaman sakniki boten didasari agama uripe sembrono. Na'udzubillahi min. Saderenge kula lanjut dumateng Pak pengatur sound system. Pundi nggih Pak pengatur sound system? Ting wingking. Tengwe onje. Ke dalam nyuwun bantuan Pak non sewu. Menika swanten one saged diicalaken mawon nggih non sewu. Nggih. Pol diicalaken jangan ada echo di antara kita. Jangan pakai efek apalagi efek samping. Nggih, amargi suarane kula dasaripun ngebas, kemudian kita berada di atas tebing dan sebelah kanan kita jurang yang curam. Mboten ngangge echo mawon niki pun gemak soalnya. Karena kula perlu mireng suarane kula kanthi cetha, nembe saged kula sampaikan kali jamaah sedaya. Anu panitia niki wedang nggih kula, Pak. Nggih mboten sanes nggih kula kan kula perlu tanglet remin. Nyun bantuan Mbak Garvan. Nun sewu nggih kula perintah supados menika wedang unjukan dipindah mawon teng inggil. Soale nek wedang eta mriki dolo-dolo nginum ngajine mboten namung sampai jam 6 tapi setengah 8 bengi, Pak. Matur nembah nun sangat ngapunten nyun bantuan. Tapi swantene kula cetha nggih, Bu. Cetha nggih. Matur nambah nun sangat niki soalnya ngajine harus pakai tenaga ekstra. Apa malih masalah bab pendidikan kulo anak panjenengan nggih kapernah anak. Anak zaman seniki kudu pirsa lan kudu ngerti. Jarene Sarah Sulam Taufik, kalau orang tua meninggal dunia wafat sedo kok
masih meninggalkan utang, baik utang janji atau utang duit. Yang kedua, orang tua meninggal dunia meninggalkan wasiat atau nazar. Yang ketiga, pernah sugih tapi dereng tindak haji, maka warisane dereng saged dibagi. Tak pindah sebelah mriki. Ben cetha, ben cetha. Assalamualaikum. Nuwun sewu, Pak. Jebule bapak-bapak nek dinten Ahad ngeten niki nggih rawuh sedanten nggih, Pak. Karena saweg liburan tuke teng pabrik buruh nggih, Pak. Moga-moga lek mados ma'isyah sinaosa dados buruh tetep rezekine kanthi barokah. Nuwun sewu, Pak. Niki sanes kula sing matur. Kula mung nyampe ketok teng kitab namanya Sulam Taufik, Pak Camat, tapi niki teng sarahnya. Kalau orang tua meninggal dunia wafat sedo, kok tesi meninggalkan utang janji atau utang duit. Yang kedua, meninggalkan wasiat atau nazar. Bahkan yang ketiga, wong tuane biyen rikala sugeng pernah sugih, tapi sampai matinya dereng tindak haji, kok ahli warisnya memaksa supaya warisan nendang gagean dibagi, maka sama halnya ahli warisnya mangan duit riba. Lembut nanging tandes, tandes tapi pedes. Saya menyampaikan ini kalau anak jenengan putro, anak-anak zaman sekarang ini taunya dan hanya mengerti nek wong tuane mati ya warisane dibagi. Ana wong kene ngono kuwi? Ana wong kene ngono kuwi? Sampai hanya gara-gara rebutan warisan karo sedulur kandung sampai enggak takon-takonan. Hanya gara-gara rebutan warisan ketemu ning dalan karo sedulur kandung plengos-plengosan. Hanya gara-gara rebutan warisan. Ana wong kene ngono kuwi? Ana wong kene ngono kuwi? Mangkat wonge sing kaya ngapa bentukane? Maaf mriki nun sewu. Mula jarene kitab namanya Qatrul Ghais. Qatrul niku artine tetes-tetes, ghais niku artine pitulungan. Dados ana kitab namanya Qatrul Ghais, tetes sing pitulungan. Dipun critakaken lan dipun jelaskan ciri-ciri ahli waris sing waras. Kula ulang. Ciri-ciri ahli waris sing waras. Napa wonten ahli waris ora waras? Kata hanya gelem nerimo bagian warisan, tapi utang-utang tinggalane tiang sepuh nggak kerso tanggung jawab. Itu namanya ahli waris sing ora waras. Mula masih di dalam sarah Sulam Taufik. Walaupun nerima bagian warisan sak kathah-kathah tapi kok ono utang-utang sangkutane tiang sepuh nggak kerso nyarutangi, walaupun nampa bagian warisan, jangankan sampai 7 turunan. Turunan pertama nembe meteng, warisan wis entek. Gara-gara ngapa? Ora barokah. Dina-dina nggo masang judi gawe slot. Rezekine nggak mungkin barokah. Sebab napa? Utang-utangnya tiang sepuh nggak kerso bayari. Mula ciri-ciri anak soleh-solehah jarine Qatrul Ghais. Pertama, kerso nyambung silaturahimnya orang tua. Yang kedua, kerso nyarutangi utang tanggungannya tiang sepuh. Dan yang ketiga, kerso melanjutkan amal solehnya orang tua. Saleh maaf punten nuwun sewu. Kok ono tiang sepuh sedo nggak ninggal warisan malah ninggal utang, karena terkadang rikala sugenge orang tua harap nembung utang karo putrane dhewe ora kepenak karo anak mantu. Harap nembung utang karo anake dhewe mbok diploroki karo anak mantu. Leres jenengan ngalami, Pak.
bapake ngaji malah curhat. Dikira ceramah jebule kisah hidupnya ya. Mula kenging nopo yang namanya anak nun sewu kalau di sini ada Muhammadiyah, tapi dengan amat saya bangga mengucapkan kami keluarga NU. Kenapa nek ditilar sedo kok keluarga ahli waris mengadakan amal jariah kenduri mitung dinten betul ono matang puluh leres ono nyatus nyewu bahkan acara haul betul. Niku adalah dalam rangka birrul walidaini, bagusi tiang sepuh, mbok jere sapa teng acara tawasul, kumpul-kumpul karo tangga tepaling dongake tiang sepuh, ana sing kelingan jebule almarhum almarhumah punya tanggungan, punya utang. Contoh, ternyata Pak Lurah kelurahan, Pak Lurah kelurahan, mumet sakjane aku. Pak Kepala Desa tapi kelurahan. Kepala Desa kelurahan. Angel banget nih. Tapi Pak Lurah Kepala Desa kelurahan rawuh napa mboten? Menika piyantunipun Masya Allah. Ganteng tenan. Dalam garwane cemburu. Maaf ya Pak, sak ganteng-gantengnya Pak Lurah kelurahan, saya nggak mau jadi yang kedua ya, sorry hello. Lah woyong Joko pirang-pirang kok mari ngelirik bojone wong. Niki nggih gambaran. Kok ana mitung dina nganti acara nyewu bahkan acara haul niku dalam rangka birrul walidaini. Contoh niki nggih contoh. Tiang sepuhipun Pak Lurah Haji Suparno pun boten wonten umpama niki anu Tesi Sugeng. Subhanallah. Ya Allah Mbah Kaji ngapunten sangat. Wau dereng dipun kenalaken. Tesi Sugeng Bu ya Allah. Kualat ya aku. Ngapunten nggih Mbah Kiai nun sewu sangat ya Allah ya Rahman. Jebule Tesi Sugeng ya Allah. Muga-muga kaparingan sehat panjang yuswa. Kaparingan yuswa ingkang manfaat. Yuswa ingkang barokah. Bapak ipun Pak Lurah tindak tenggene acara khole tiang sanes lah umpama ngaten niku. Ternyata bapakipun Pak Lurah ngendikan, "Assalamualaikum." Ya Allah. Rantang runtung saka ngomah tekan kene. Kula niki badhe hormat acara khol bapake sampean. Mergo saka ngomah ya Allah. Lah rewangi mlaku nganti kempole kenceng. Sampai dengkule manteng. Nanging kula niki teka ning acara khale bapake sampean, Pak. Ya Pak Camat. Mergo kula nderek ndongaaken mugi-mugi almarhum bapake sampean Pak Camat Sukamdi dipun paringi padang jembar kubure. Dipun kampilaken hisabe, dipun pangginaken tenggene swargane Gusti Allah. Nah, tapi aku teka rene, panci yo ngapunten tekane rada keri. Bisane tekane keri, nganggo kathok angel tenan dinggo. Bisane nganggo kathok angel dinggo. Ono kathok bolongan siji nggo siki loro. Pantesan keserimpung-serimpung wae. Nanging aku cakarene ya ora mung acara khol mawon. Ning kula kemutan bapake sampean Sukamdi. Biyen kagungan janji utang teng kula. Ning utang niki sakjane ya wis 43 taun kapungkur.
Nanging kula kengetan utange almarhum bapake sampean Pak Sukandi. Ya iku jarane arep maringi sarung teng kula. Lho kok padha-padha janji maringi sarung lho. Niku termasuk utang niku. Lah wau kan teng Sarang Sulam Taufik dijelaske, kalau rikala uripe ternyata sampai sedone ninggal utang, baik utang janji ataupun utang duit, bahkan wasiat atau nazar, maka anak-anak niku kedah kersa nyarutangi janjine tiang sepuh. Jangankan yang namanya sarung, kita diingatkan oleh kitab namanya I'anatul Talibin bahwa ternyata kita mati nggak membawa sepeser pun harta. Sampai dianjurkan kita mati, jenazah dipun bungkus, dipun buntel kalian kain kafan ingkang paling murah regine, sing paling cepet remuke. Nanging kok sampai ono mayit teng liang lahat empun diiring ke ngulon. Kulon sebelah pundi kulon? Sebelah? Oh ya bener mereka. Berarti lor sebelah pundi? Amerika. Mereka aku kan dudu wong kene iku. Kanan kiri niki alas kabeh. Bingung kula. Lor sebelah Amerika. Ya Allah niki ibuke mergo lagi sibuk nyoting mumpuni. Kula tanget lor sebelah pundi astone wegah ngacung. Dados lek ngekeki ngerti mumpuni namung ngene iki lor sebelah pundi. Untung aku ngerti bahasa isyarah. Lor sebelah pundi? Berarti sebelah mereka. Nek mayit wis diiring ke ngulon, mustaka sirai pun ting sebelah lor. Ketika badai diuruk, kan dipun tutup kalian papan utawi bambu nggih, Pak. Nek cara nggenan kula Cilacap, papan utawi bambu ingkang kagem nutup menika mayit saderenge diuruk diwastani dangka. Cara mriki? Dalam geladak. Geladak kuwi apa nek gluduk? Ah, nek gluduke petir. Nek geladak niku sing papan nggih nutup mayit. Oh. Oke. Indonesia itu ada 720 bahasa yang berbeda. Kulo Jawa Tengah, jenengan Jawa Tengah, tapi kulo Jawa Tengah ujung paling bagian barat. Oh, Pak Camat ngaku-ngaku jare tanggane kulo. Dereng mungkin pirsa teng Cilacap geladak niku diwastani dangka. Teng daerah Subang, caket Indramayu Jawa Barat, teng mriku diwastani tataban. Teng Cirebon daerah khas Kempek, teng mriku dipun wastani kedeb. Menawi wonten ing daerah Banjarnegara dipun wastani landak. Menawi Magelang Temanggung sami kali mriki geladak. Berarti mriki tesih satu bahasa kali mriko. Nek Cilacap nggen kula bahasane ngapak. Jenengan rasa ngece karo wong ngapak. Tak paringi pirsa. Ngapak termasuk dalam bahasa Kawi. Bahasa Kawi adalah salah satu bahasa tertua di Indonesia. Dados rasa ngece karo wong ngapak. Ting pundi wong ngapak niku jare bahasa katro, bahasa ra keren. Dados kula paringi pirsa bahasa ngapak termasuk bahasa Kawi, dan bahasa Kawi adalah bahasa tertua, salah satu tertua di Indonesia. Puas. Nek tenggen kula Cilacap, nek ngomong biasanya belakangnya identik pakai A. Nek piyayi daerah Jambu Semarang identik belakangnya ngendika pakai O. Niki nek cara nggenan kula, cara menurut rumuse Kawi, nek maca ayo A tulisane O ya diwaca O. Menawi piyayi mriki kan mboten. Mula nek Cilacap niku gak ana sing doyan mangan sego, Pak. Mangane sega. Wong Cilacap ki sekti, Pak, gawe omah ra nganggo boto.
Nganggone bata. Cilacap ngenan kula ndamel kopi ra nganggo gula. Nganggone gula. Sampai ngenan kula Cilacap masak ora nganggo lenga. Nganggone lenga, puas. Berarti nek cara Cilacap kentang, cara Jambu kentong. Berarti nek cara Cilacap kontal, cara kene amper kebablasan. Ning tenang, sinoso ngapak bahasa Kawi ataupun bahasa daerah wetanan ingkang halus ngeten iki nun sewu, ndak ada bahasa yang menonjol. Semua niku sama. Tinggi niku karena pakai adab Bapak Ibu. Maka hari ini kita belajar saking santri kita wonten tarbiyatul aulad bahwa ternyata santri sudah belajar muqtadul hal. Saya ulang, muqtadul hal, menempatkan sesuatu sesuai dengan porsinya. Entah ngapak, entah bahasa Semarangan ingkang halus. Yang terpenting manusia niku kagungan adab, harus muqtadul hal, menempatkan sesuatu sesuai dengan porsinya. Contoh, niki kula dikai kursi semewah ini, bayangke. Kursinya abang, mumpuni klambine ireng. Ini perpaduan warna kami tetap ganteng. Puas. Kenapa kok mumpuni dikai kursi sofa semewah ini? Padahal Pak Camat terima kursine kursi kajeng. Jenengan malah terima duduk praktis, bokong yang lemprak sikilatis. Padahal kula luwih nem ketimbang panjenengan. Kenapa kula kok dikai kursi sofa semewah ini? Niki sedang panitia belajar muqtadul hal. Podo-podo kula cilik ireng merongos. Wong kula niki mubalighah kula dikai kursi sofa. Kursi sofa niki kayune kayu jati. Sofane niki nggo dijagongi bokong, enak nyaman dijagongi. Tapi sak nyaman-nyamane niki kursi sofa, ya Allah, jangankan mumpuni. Jenengan lungguh teng kursi sofa yo enak yo nyaman. Nek ngajine enak, ngajine nyaman, berarti ngajine suwi. Politik nih. Politik. Mula tak lenggaih niki. Kursine sofa nyaman dilenggahi, ngajine suwe. Politik niki Bu. Mula enggak tak lenggahi. Tapi jangankan mumpuni yang lenggah teng kursi sofa niki. Sak nyaman-nyamane kursi sofa dilenggahi, giliran kewan cacing sing ken lenggah teng kursi sofa. Kinten-kinten kuwi cacinge awet urip napa cepet mati? Cepet mati karena enggak muqtadul hal. Dudu panggonane, Bu. Enggak menempatkan sesuatu sesuai dengan porsinya. Contoh meleh. Namanya jilbab. Sak amban-ambane jilbab dia dinggone teng mustaka, teng sirah. Tapi walaupun sak amban-ambane jilbab ning bapake nggo sarungan. Ya maaf manuke mabur sak kandang-kandange pisan. Karena enggak muqtadul hal, Pak. Enggak menempatkan sesuatu sesuai dengan porsinya. Biyen tenggenan kula Cilacap ada bahasa. Railok pamali kok ana menungson jagongi nglenggahi bantal. Nek nglenggahi bantal amangka bokonge wudunen. Kenapa bokonge wudunen? Karena enggak muqtadul hal. Namanya bantal yo kagem ndekekaken mustaka sirah. Loh tapi kok lenggah-lenggah? Karena zaman sengin mboten ngertos muqtadul hal Mbah Kiayanto ngendikan. Wong-wong zaman biyen mboten pirsa muqtadul hal dados intine ya ora ilok karena dudu panggonane. Semanten ugi anak-anak kita. Putrane tukang tandur. Mriki wonten tukang tandur mboten? Wonten. Tukang matun nggih wonten. Subhanallah. Jeblet Cilacap tukang matun mriki ngonten tukang matun nggih, Bu. Tukang matun ngendikan kali putane, "Ndok, aja ngundang ibumu iki, Mbok. Undangan ki ibumu Kanjeng Bunda Ratu."
Loh kok ha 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 ha. Apa enggak boleh? Tukang matun dipanggil bunda apa enggak boleh? Boleh. Dalilnya hak asasi manusia. Setiap orang punya hak yang sama. Sampai-sampai tukang matun ngucap, loh apa dumeh lurah sing boleh dipanggil bunda? Tukang matun enggak boleh podo-podo metenge kok. Podo-podo lek ngedene kok. Aku iki sing meteng kowe, aku sing ngedenke kowe, aku sing lairke kowe, bahkan aku sing ngurmati kowe. Maka berhak aku menyampaikan bahwa awakmu sebagai anakku, undangan ke ibumu, Kanjeng Bunda Ratu. Sah karena hak asasi manusia. Tukang macul ngucap, "Nduk, ojo ngundang bapakmu ki bapak. Undangan ki bapakmu Dedi." Papa godong gede. Apa hanya yang punya jabatan boleh dipanggil Dedi? Apa hanya Pak Kapolsek saja yang boleh dipanggil ayah? Tukang macul gak boleh? Boleh, punya hak yang sama. Sama-sama seorang bapak, sama-sama seorang ayah. Tukang tandur boleh dipanggil Mamski. Tukang macul boleh dipanggil Dedi. Sing penting muktadol hal. Kalau ibunya dipanggil Mamski, bapaknya dipanggil Dedi, yo minimal mangane spaghetti. Loh kan muktadol hal. Menempatkan sesuatu sesuai porsinya. Mau diundangi mun Dedi kok mangane gaplek. Intil kreke loyek. Ya enggak pas. Dipanggilnya aja Dedi, panggilnya aja Mamski, yo mangkat nganter ke putrane sekolah minimal nganggo pajero. HP-ne sing blondonane bodreke 3. Belanjane yo aja ning nggone warung. Ora pas. Minimal yo ning ngene supermarket ngono kuwi dipanggile Mamski. Itu muktadol hal. Menempatkan sesuatu sesuai dengan porsinya. Tapikah apa salah seorang yang punya jabatan sedang mengajarkan muktadul hal kaliputane ora usah ngundang bapakmu iki ayah. Podo-podo bapakmu iki lurah 2 periode. Tetap ngundang bapak, tetap ngundang ibu nggih, Nduk. Akhirnya putane manut. Bapak, Ibu, dalam badhe pangkat ngaos wonten tarbiyatul aulad. Nyong tambahin pangestu Pak, mugi-mugi dalam anggenipun bibi nawung ngaos menika kaparing ilmu ingkang barokah. Dipirengaken adem mboten? Adem mboten? Apakah belajar basa alus adalah satu hal yang berlebihan? Mboten, walaupun tukang deres kok putane basa niku tepat Bu, ndak ada yang salah. Kula ngomong ini iki ono sing bantah lah, mumpuni aku ki dasare keluargane wong keluarga basa kasar. Ra iso ndangkik model ngono ki inggih. Apakah basa krama niku adalah yang ndangkik berlebihan? Mboten, Bu. Yang terpenting walaupun Anda putra-putrine mucal kali anak walaupun pakai bahasa Indonesia, silahkan. Ini sudah modern. Mau pakai bahasa Indonesia monggo. Yang terpenting orang tua mengajarkan muktadul hal. Menempatkan sesuatu sesuai dengan porsinya. Mau kemana Bu? Oh mau belanja. Dipirengaken yo adem kan Bu? Itu berarti laring pun diajari muktadul hal. Karena Sayyidina Ali karamallahu wajhah mengatakan saapik-apike warisan adalah ilmu pengetahuan Bu. Dan ternyata saapik-apike warisan yojo lali tiang sepuh wajib mengajarkan anaknya al-hilmu. Al-ilmu niku pengetahuan, tapi al-hilmu niku artinya arif bijaksana. Sing penting nek panjenengan badhe mucalaken putra-putri basa krama ya kudu pirsa. Basa Jawa niku ana ngoko, krama, njur paling tinggi krama inggil.
Nek kanggo awake dhewe ngoko ndak masalah karena untuk diri sendiri. Tapi nek kagem tiang sanes minimal kromo paling sae tepat kromo inggil. Walaupun kula mumpuni ngucap kali tukang deres ataupun Pak Lurah, ya kula tetep kali tiang sanes kudu kromo inggil. Anu Pak tukang deres, badhe kondur napa? Niku tetep saya walaupun titelnya seorang tukang deres. Kali Pak Camat Sukamdi badhe kondur jam pinten. Oh mangke badhe maghrib. Pak Camat tok sing dogi mriki. Sampai maghrib aku ya wegah. Nek kanggo awake dhewe ngoko enggak masalah. Contoh nggih, ngoko rai. Nek bahasa Indonesia kan wajah. Tapi nek ngoko niku rai. Lah nek kanggo awake dhewe rai niku enggak kasar, raine kula. Niku enggak kasar. Sing kasar ki raimu. Lho kok ha. Ya aja tersinggung jenengan. Kan aku ngucap contoh. Nek kanggo awake dhewe raine kula enggak kasar. Sing kasar ki raimu. Nek kanggo awake dhewe raine kula ndak masalah, tapi nek kagem panjenengan kula ngucap pasuryan panjenengan niku tepat. Maaf kenapa saya ngomong begini? Kula wong Jawa, jenengan nggih piyayi Jawa. Tapi sakniki pun boten nonton lare Jawa saged basa Jawa. Maka tabloid tahun 90 mengatakan riset bahasa Jawa yang sampai abad ini masih baik dan benar dari dua organisasi. Pertama bahasa keraton dan yang kedua bahasa pondok pesantren. Kalau orang keraton keluarga ningrat pakai basa kromo tepat karena memang keluarga ningrat. Tapi kita masyarakat awam sampai detik hari ini basa Jawa yang masih baik dan benar hanya dipegang oleh pondok pesantren. Tepuk tangan dulu dong. Nembe aku dadi santri rasanya sombong banget aku. Ting pondok pesantren Bu, nek ngasahi kitab, ngasahi kuwi maknani. Nek ngasahi kitab niku tes sing agem utawi iki iku. Nek lare santri sadurunge belajar ilmu niku pun belajar adab terlebih dahulu. Maka kembali malih teng ta'limul muta'alim bahwa orang tua berhak memilihkan anak-anaknya mau sekolah di mana, mondok pesantren di mana, dan kiai yang seperti apa yang akan dititipi putra putri panjenengan niku hak orang tua. Alhamdulillah niki nderek seneng karena ngajine sampai jam 6 sore nggih Bu nggih. Nggih niki wonten titipan amanah dari panitia karena niki amanah wajib saya sampaikan. Begini amanah dari panitia. Ibu-ibu kepala desa, mbok bilih panjenengan sedaya sami kepanasan, Ibu DPR, Ibu Nyai Ketua Muslimat, niki badhe pindah wonten sebelah kiri insyaallah tesi rada teduh niki ngapunten. Utawi minggah teng panggung sareng kula mboten menapa. Nggih mboten napa-napa. Niki kali sambil menyelam minum air. Kalau di panggung niki menaikkan rating supaya sesok nyalon malih jelas kepilih malih ngaten niku. Monggo saya setuju Lurah punya sedaya amargi niki rada benter dados sumangga mlayu badhe mados lokasi ingkang sakeca teng panggung sesarengan kali grup Rebana karena niki ngaosipun saya itu sampai jam 6 niki. Panyuwunane Pak Camat. Berarti biasane nek sing ngendikan ngaten niku sing badhe nambah amplop soalé Pak. Pak Sukamdi nuwun sewu. Wis hafal kula kali asmane Sukamdi. Onten titipan amanah Pak niki saking panitia begini amanahnya. Mumpuni wede kaya surat cinta. Mumpuni ada kabar baik dan kabar buruk. Kok medeni temen niki. Kabar baiknya pengajian hari ini disengguyung oleh seluruh keluarga besar, wali santri, masyarakat wonten ing Tempuran, keluarga besar saking Bapak Herman, Bapak Abdullah Khalidi, Bapak Haji Suparno, Pak Kepala Desa, dan seluruh warga masyarakat desa kelurahan. Alhamdulillah. Kabar buruknya untuk ikut merewangi bahasa planet mana tuh?
untuk ikut merewangi perlengkapan dan memfasilitasi TPQ Tarbiyatul Aulad. Duit sedekah infak jariahnya masih di dompet bapak ibu masing-masing. Tulisannya kados niku Bu. Kok jenengan gak percaya karo aku? Suudzon sampean. Tulisannya kados niku cuma kebablasan nggone maca. Dados pangapunten sangat menawi panjenengan rawuh wonten mriki badhe dipun suwuni ikhlas sing manah kangge nderek kemaslahatan TPQ Tarbiyatul Aulad. Aulad kinten-kinten ikhlas mboten? Saestu tenanan. Nek ikhlas monggo Bu ngerogoh sak dompet. Sing mboten ngasta dompet utang dhisik karo sebelahe. Sesuk gampil nek kepanggih disarutangi. Bapak-bapak silakan monggo ngerogoh sak katok. Oh, Pak Haji sarungan berarti ra katokan. Ya wis ora apa-apa sak rogo-rogoe monggo. Tapi ana tapine nanti sedakonya sebentar Ibu. Ibu jilbab ijo mangke nunggu aba-aba saking kula. Karena sedakonya dimulai dulu dari saya. Niki yang jilbab hitam, baju coklat adalah asisten saya. Kula kudu maringi sedekah rumin. Walaupun sing nyemplungke duit asistene kula, tapi kan duite nyong. Ya kan mbok pilih jenengan salah paham. Nek kula mboten maringi sedekah nanti tersiar kabar jare aku Ustazah Jarkoni. Iso ngajar iso nglakoni. Menawi jenengan samangke sesuai kemampuan, sesuai sing dadi banyak ndoke saged ndok banyak, sing dadi bebek ndoke saged ndok bebek, sing dadi ayam ndoke saged ndok ayam, sing dadi manuk dara ndoke saged ndok manuk dara, sing dadi manuk emprit ora usah memaksakan ndoke saged ndok banyak, mesake nganti dobolen. Sesuai milih harap dadi banyak apa dadi emprit? Dadi emprit apa dados banyak? Dados banyak. Mentale piyayi kelurahan Jambu, mentale wong sugih. Cita-citane kepingin dadi banyak. Banyak adalah ndok sing ukurannya paling gede. Berarti duit ukuran paling gede 100. Banyak 100 bebek 50 ayam 40 manuk dara 30 berarti emprit pira? 2000. Waduh tenan kace gelange selengen dinggo kabeh. Ali-aline sak keong-keong. Kalung emase dawane tekan wudel. Mosok awe 2000 ya isin karo wudele, Bu. Mangga-mangga kotak infak persiapan jenengan persiapan monggo saking asisten kula rumin mangke kotak infak muter sesarengan. Pak Camat mboten maringi mboten napa-napa Pak Camat. Ya aku ngerti gaji camat ki enggak sepiro, Pak. Lho yo nggih Kapolsek Pak Camat niku paling gede-gedene saluran ki 7 juta. Yo ado karo amplopku sepanggung. Mboten maringi mboten napa-napa enggak maksa Pak Camat. Nek ora ya kebangetan Pak Camat. Monggo kotakin pakai muter sesarengan sinambi maca selawat dipun iringi ali grup rebana sallu ala nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Maulaya salli ala habibikal Mustafa. Salim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba. Salim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba. Maulaya salli ala habibikal Mustafa. Salim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba. Salim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba. Wa nilam dah Muhammad wa Aba Bakri Siddiq khaira siddiqi siddiq
haqqi sayyidil khulafa narju min fadlil maula an'im lana bi shifa maulaya salli ala habibikal Mustafa salim ya rabbi ala nabiyikal mujtaba salim ya rabbi ala nabiyikal mujtaba wa nilam dah Muhammad Umar ibn al-Khattabi syiaran bil jannah wa bil adli syahira narju min fadlil maula aslih bihi halana maulaya salli ala habibikal Mustafa salim ya rabbi ala nabiyikal mujtaba salim ya rabbi ala nabiyikal mujtaba wa nilam dah Muhammad Utsman ibn al-Affani kanzal haya wal iman wa mushtaka du'afa narju min fadlil maula iqdi hawa ijana maulaya salli ala habibikal Mustafa salim ya rabbi ala nabiyikal mujtaba salim ya rabbi ala nabiyikal mujtaba wa nilam dah Muhammad Qirman Ali Haidara syirah nabiyil wali wa sayyida syurafa narju min fadlil maula farrij bihi hammana maulaya salli ala habibikal Mustafa salim ya rabbi ala nabiyikal mujtaba salim ya rabbi ala nabiyikal mujtaba sallu ala nabi Muhammad. Kotak infaknya tetap berjalan, ngajine dipun lanjut kangge efisien wekdal. Terus ngaose dilanjut, kotak infak tetap keliling. Saya mewakili keluarga besar saking masyarakat dan panitia pembangunan dan perlengkapan fasilitas TPQ Tarbiyatul Aulad mengucapkan masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulati mi'atu habbah. Wong sedekah ibarat nandur wiji siji tukule pitu. Halo. Halo. Assalamualaikum. Matematikane Gusti Allah kula jenengan menungso niku enggak nyandak. Kok iso nandur wiji siji tukule pitu. Tapi niki materi teorine matematikane Gusti Allah. Jenengan hari ini sedekah arupi arto. Mangke Gusti Allah mangsulaken teng panjenengan boten mesti arupi arto. Tapi saged arupi badane sehat. Sehate wal afiyah. Putra-putri soleh solehah. Keluargane adem ayem tentrem. Antuke semangat salat tambahin semangat. Keluargane tansah guyub rukun. Jauh dari perkara masalah. Niku karena ganti saking jenang sedekah arupi arto, sedekah kangge nolak bala narik rizki kang boten manfaat barokah Allahumma.
Dados nek semerap ana lare kok berisik dhewe ndak masalah. Kados wonten lare nangis wonten mriku pun diboto tindak. Enggak apa-apa Bu. Namanya bocah, bodone durung pecah. Mula balik niku kalau lare estri adalah ketika maaf sudah datang bulan ataupun haid. Berarti dia sudah tamyiz iso bedakno endi sing salah, endi sing bener. Tapi lare alit apa malih balita nangis niku ya wajar. Numpake banyu tawi numpake susu niku ya normale lare. Apa malih balita piyambake belajar ngendikan ngucap kok susah karena antara suara ingkang didalaken niku tesih dipun saring tenggene otak. Sistem saraf niku berusaha semaksimal mungkin untuk menetralkan antara otak jalan kalih lesan. Dados sangat-sangat wajar lare kok diboto pengajian nangis. Rewel mingin mimi nangis. Ngerti-ngerti pingin mimi nangis malah nang mae karo dijiwiti. Meneng. Meneng. Pripun badhe meneng wong anu karo dijiwiti. Nauzubillah min dzalik tsumma nauzubillah min dzalik. Wingi teng Jawa Timur nembe kejadian. Duwe anak kandung piyambak niku. Anak kandung nangis gontar-gontar rewel saking rewele mergo dinang-nangi susah teng mair cemplung ke sumur. Yo langsung meneng. Seprene. Lho nggih Pak. Bocah nangis niku wajare lare. Loh, sing dewasa mawon terkadang yang gak mikir jalan pikirane niku wong dewasa niku kepripun. Mulane ana bocah nangis, kita niki sebagai tetangga enggak usah ikut campur. Yang ana bibite. Wis ana ibuke. Kita yang jadi tetangga enggak usah ikut julid. Ana bocah nangis tangga tepore karo mloroi, cerewel, gak wani ngaji. Sing tantrum bukan anaknya, ibu melu tantrum. Mergo napa? Tetangganya ikut julid. Dados nek ana bocah nangis, ya enggak apa-apa ngucap mawon mboten napa, Bu. Jenenge lare nggih ngaten niku. Kecuali nakal iso ora kena ditulungi, contoh anake wong kok jag-jagan ning sofa anjrut-anjrutan. Boleh jenengan negur, karena nuwun sewu ora kudune ora nggone. Wong tuane ya juga ngerti, aja malah wong tuane mboten napa-napa ngadar bocah, salah. Wong tuane sing kan kudu negur, sing dhewe mah akhire ngepenaki enggak apa-apa Bu walaupun atin ya gemes rasane. Sofa 12.500.000. Wong aku arep jagung ya rasane. Wong nganti bodol durung dilenggahi mlaku jag-jagan. Saling jaga perasaan maka alhamdulillah lare niku ya dados kersane Allah kados niki modele rame dhewe. Salat jamaah kok rame dhewe. Niku jenenge lare nggih ngaten niku. Maka nun sewu sangat Allah niku boten remen kali sesuatu hal yang berlebihan. Jenengan plesir monggo. Niku nggih refreshingnya otak pikiran. Plesir boten napa-napa. Teng pengajian niki termasuk plesir kok. Wong kula ceramah walaupun kawit tahu ngucap dasar kitab, dalil dan lain-lainnya, tetep kula bungkus piye carane saged dipun konsumsi kanthi sae. Boten usah mawi jenengan dadak nyambel, dadak masak ben aku tak nyiapke bahan ke, langsung tak masak mateng kula sampekaken teng jenengan. Lah nyatane jenengan rawuh wonten mriki sinasa enggak senek-senekan. Tapi kan ngasto arto piyambak-piyambak nggih Bu. Lah nggih jajan sak wernane keliling niki alhamdulillah. Niki yo refreshing. Pastilah jenengan tindak mriki beto persiapan duit. Niki namanya juga termasuk refreshing. Maka adanya orang-orang yang naudzubillah min dzalik teng daerah Jawa Timur lagi rame seorang ibu yang depresi. Sampai 3 anak dihabisi oleh ibunya sendiri, dikelekek gulune, sampai akhirnya dirinya sendiri njur bunuh diri. Ini sampai kerame sangat seorang istri yang depresi. Maka ya Allah na'udzubillah min dzalik, jenengan hiburan silakan, yang terpenting jangan berlebihan. Contoh jenengan download aplikasi TikTok boleh, tapi hanya untuk hiburan. Ojo nganti nini lejingan kerenggat-kerenggut ning ngarepe HP. Itu namanya sudah berlebihan namanya. Boleh hanya untuk hiburan tapi jangan sampai jenengan kecanduan. Boleh mengikuti zaman tapi jangan ikutnya arus. Tapi kita harus mampu mengendalikan zaman. Ngaten nggih Bu nggih.
Masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah. Ternyata tiang sodako digambarkan oleh Gusti Allah kayak dene seorang petani. Petani nandur wiji siji tukule pitu, bareng wis tukul pitu setiap tangkai cabangnya 100. Niki teori matematikanya Gusti Allah. Ternyata wong sodako kok digambarakan wong nandur. Wong nandur biasane petani. Padahal Kanjeng Nabi seorang pedagang, tapi Kanjeng Nabi tidak pernah membanggakan ke atas profesinya sendiri. Malah teng kitab namanya I'anatul Talibin juz 2, Kanjeng Nabi ngendikaken bahwa afdolul mukasabi az-zura'atu. Saapi-api ke penggawean, seutama-utamane penggawean adalah seorang petani. Padahal Kanjeng Nabi pedagang lah. Tapi beliau tidak ngiloni ki cara kene apa ya ngiloni. Belani. Enggak mbelani, enggak ngiloni kali pedamelane piyambak. Karena seorang pedagang pun adalah mendistribusikan hasil dari petani. Mula Kanjeng Nabi anggenipun ngendika afdolul mukasabi, utama-utamane penggawean pertama az-zura'atu, seorang petani, yang kedua seorang pedagang, yang ketiga tukang atau ahli atau tukang profesi, dan yang terakhir nomor 4 adalah abdi negara, pelayan pemerintah. Nomor 4 petani nomor 1. Pelayan pemerintah contohnya lurah, camat, polisi, tentara nomor 4. Pak Sukamdi, Pak Camat nomor 4. Petani nomor bangga apa bangga? Seneng apa seneng? Kenapa kok petani adalah penggawean sing paling utama menurut Kanjeng Nabi? Karena sak nandur-nandure petani menjadikan sodakoh. Keulang, sak nandur-nandure petani ndadekke sodakoh. Nandur pari dipangan manuk berarti petanine sodakoh karo manuk. Nandur pari keserang wereng berarti petani sodakoh karo wereng. Nandur pari dipangan tikus berarti petani sodakoh karo nganti tikus bedi sodakoh. Petani Pak, sak nandur-nandur ki ndadekke sedekah. Bahkan Sayyidina Umar bin Khattab di dalam pidatonya mengatakan bahwa titel tertinggi di dunia ini adalah mangan. Wis niki ora sing nganggo krama inggil dheset, mangan mawon wis pokoke. Mangan. Ora saja nganggo krama inggil, mangan mawon dheset ngoko. Mangan. Jenengan tindak rawuh wonten mriki kuat kawit wong mboten senek-senekan mriksani mumpuni sebab wau saka dalem nembe Pak Banser jumeneng ngadeg ngeyer. Enggak senek-senekan mriki. Kuat mergo mau nembe jenengan salat saged jejeg ngadeg bisane kuat mergo ya nembe mangan. Sampai Pak Presiden pun Bu saged mimpin Indonesia ternyata kuat walaupun sinoso kuru Pak Jokowi. Tapi bisa kuat ya sebab berarti petani sodakoh karo presiden. Bangga apa bangga? Mantep apa mantep? Keren apa keren? Sak keren-kerene petani zaman saniki mboten nonton bocah cita-citane dadi petani. Kenapa anak zaman sekarang tidak ada yang bercita-cita menjadi seorang petani? Karena dados petani modale kathah, pupuk kelar, hasilnya ora sepiro. Yo gak dikepingini. Olare zaman saniki kepingine cepet kerja, ora keringetan, hasilnya gede. YouTuber. Ora modal. Kenapa YouTuber ora modal? Sing teng pengajian ki YouTuber ora modal. Sing ceramah cangkemku. Sing penting aku ora nyangkem-nyangkemno sampean kok.
Cangkem-cangkemku dhewe muktadol hal ini. Sing ceramah cangkemku. Sing mikir utekku. Ki dikira nyong ceramah ora mikir, mikir aku dikira ora mikir. Lho kula disetting raine kula. Dilebak ketaken tenggene YouTube dados konten. Padahal raine kula sing ceramah sing mikir utekku. Nggih, anak-anak zaman sekarang kepingin seperti itu, Bu. Dados nyambut gawe kirane enggak terlalu capek, hanya duduk tapi menghasilkan duit. Alasane lho wong ana sing kepenak kok malah dadak sing angel-angel. Wong ana sing kepenak, ngene iki zamannya zaman IT. Oke, tapi gunakanlah skill masing-masing. Wong kabeh kuwi perlu modal, termasuk wingking kula niki rebana. Niki punya skill, Bu. Skillnya niki kula paringi saweran dhisik niki, melas-melas. Grup rebana niki nutuki rebana nganggo skill. Kula paringi saweran dulu ngapunten. Oh, nggih nuwun sewu. Nggih sami-sami. Yang menerima kepala suku. Siap kepala suku. Nggih soalnya niki rada tua paling tua niki atas. Leres nggih Pak nggih. Ngapunten sangat Mbah Yai, Habib, Pak Camat, Pak Kapolsek Pondaramil, Bu DPR, Bu Nyai, Bapak Ibu sedaya, Pak Lurah nuwun sewu kula niki seneng nyawer santri. Niki santri nggih. Nggih santri tapi rada tua sithik ngaten niku. Ketimbang nyawer biduan kan mending nyawer santri. Loh, ini perlu skill niki, Bu. Nabuh darbuka. Niki ngangge pucuke jari niki. Oh, pakai skill. Beduk niku ketene duk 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 duk. Lambene nyaku gampang duk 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 duk. Ning niki kuncine niku tenggene beduk niku, Bu. Salah nutuk kowe bubar kabeh rumuse, Pak. Perlu skill. Kenapa kok ada rebana? Padahal kita baca sholawat, nggak usah diiringi alat rebana. Niku pun ketok indah, Pak. Mergo maca sholawat, jelas pikantuk syafaat. Kenapa kok ada rebana? Ini namanya kita sedang berusaha untuk balance, mengimbangi zaman. Ketimbang wong wedok kerenggut dolanan TikTok. Ketimbang anak-anak kita kalah gara-gara budaya K-pop. Sing ditiru artis Blackpink sing wedele do keton. Ketimbang kita kalah sama budaya western, ana wingi rebutan tiket Coldplay. Jenengan nggih wonten pirsa Coldplay niku sing lagune ngono tok, Bu. Payu laris, tiketnya niku sampai 12 juta mung ngono tok, Bu, 12 juta. Tiketnya do rebutan 12 juta mau ngono tok. Ya orang-orang kadang-kadang ya ono sing iso tuku tiket ora ngerti bahasa Inggris ya ono. Ya itu hak masing-masing untuk hiburan silakan, yang penting jangan berlebihan. Loh, ketimbang kita niki dijajah oleh budaya barat, adanya grup rebana. Niki kan sedang berusaha untuk mengimbangi zaman. Ketimbang tergerus budaya barat. Wis akeh saniki wong Jawa niku kaya wong Londo, kepengine rambutnya sing abang-abang akhirnya padha rambut keserang wereng ngono kuwi, Bu. Rambut abang keserang wereng. Ya bukan werengnya yang khilaf. Bocah sing rada kebablasan. Boleh mengikuti zaman tapi jangan dikendalikan oleh zaman. Justru kita niki yang mengendalikan zaman. Loh, kabeh mau niki memang punya skill. Bukan ini hadis saking i'anatu thalibin diskriminasi profesi. Mboten. Kami iki sedang mengingatkan malih. Tidak ada satu negara apabila petaninya tidak makmur. Kemarin di Amerika Serikat, petani-petani di Washington DC, di Amerika Serikat demo kali pemerintah. Katanya pemerintah ngerewangi masyarakat petani, nanging nyatane pupuke larang. Sehingga seluruh petani gawa traktor tenggene tanah-tanah masyarakat dan pemerintah, sampai tenggene aspal traktornya digawa, Pak. Apa kata petani di Amerika Serikat? No farmers, not a country. Ini basa Cilacap asli nih, Pak.
No farmers, kalau tidak ada petani, not a country, maka tidak akan ada sebuah negara. Maka kalau negaranya maju berarti karena memang petaninya makmur. Ning kepripun Indonesia petani arep makmur sempet antuke tumbas pupuk harus pakai kartu tanda anggota. Ngrumate susah, pupuk larang. Sempat kemarin awal 2023 kita dihadapkan oleh solar yang susah dicarinya. Untuk menjalankan satu mesin saja perlu solar larang, yuk kepripun. Nah, kalau pemerintahnya nggak pro sama petani, yuk kepripun negaranya badai maju. Jepang antara sayur dan daging lebih mahal sayurnya ketimbang dagingnya. Teng Australia lebih mahal sayurnya ketimbang dagingnya. Apa wis perang ngono? Searching ning Google aku. Tonggo tepale kula Cilacap niku adalah rata-rata TKI dan TKW. Kerjanya di luar negeri semua, apalagi Cilacap daerah pantai selatan. Cilacap adalah kabupaten terluas wilayahnya di Jawa Tengah. Dan kami pernah menjadi pusat lumbung padi seprovinsi Jawa Tengah. Tukang ceramah yo kudu ngerti ngene iki ben sesuk nyalon gubernur dadi ngono kuwi. Guyonan ngono. Saya tidak pernah punya cita-cita supaya terjun ke dalam dunia politik. Tapi bukan berarti saya buta politik, tidak. Saya santri, jenengan ada yang jadi buruh, ada jadi petani, tukang daris, tukang matung. Santri kudu pirsa politik. Tapi nggak usah terjun ke dunia politik. Ben ono ranah masing-masing Pak. Biar Pak Sukamdi jadi camat. Aku tak jadi pecut. Nek salah pecut teng kula. Nun sewu nggih, Mat. Nun sewu nggih Pak Camat. Soalnya Anda yang memulai ya Anda yang harus mengakhiri Pak Camat. Sallu ala Nabi Muhammad. Jadi kembali malih. Jeung Nabi kang ngendikaken petani niku adalah penggawean sing paling utama. Sebab sak nandur-nandure petani niku ndadosaken sedekah. Maka dulu ada seorang tiang sepuh menitipkan anaknya ke pondok pesantren. Kiai niki yogane kula. Monggo dipun kula wentah dados lare ingkang alim. Enggak kudu pinter, sing penting soleh solihah. Ngaten Kiai, napa wangsulane Mbah Yai? Nggih, Pak. Niki putranipun panjenengan kula didik. Ning kula niki hanya seorang guru. Saya hanya tenaga pendidik. Nek putra putri panjenengan dititipaken teng pondok kula, panjenengan punya cita-cita supaya putra jenengan dados piyai alim, maka kula nyuwun kudangan kali jenengan. Tolong putra putri panjenengan dipun biayai anggenipun teng pondok dari hasil tani. Tapi kula suwun tanine tani kelapa. Kok mawi kelapa Kiai? Nggih. Mergo kelapa niku nek cikale wis ditandur, enggak usah mawi nyirami, enggak usah mawi mupui, enggak usah mawi ngelemoni. Sak akar-akar oyote pun toyib berkah hasile. Maka kula nyuwun nek putra-putri panjenengan sekolah ben pinter, lanteng pondok mriki ben dados alim, tolong biayani putra-putri panjenengan saking hasil tani nanging tani kelapa. Ngaten Kiai? Heeh. Nggih, salika dawuh Yai. Langsung kondur dalam, dumugi dalam cikal sak kathah-kathah cikal tanemi kabeh. Hasil saka panene kerambil, pirsa kerambil mboten? Nggih. Coconut. Kerambil menika wau hasile dipun jual dadosaken arta dur dikirimaken teng putra-putri sing sami teng pondok pesantren. Bareng putra-putri cekapan anggenipun ta'alum saka pondok pesantren kondur wonten ing dalem muncullah pondok pesantren Tegal Rejo Api Magelang. Hasil dari tani kelapa. Bukan berarti jenengan sing dados buruh lah ya wis lah nek ngono kuwi tak balik meneh dadi petani. Badhe dados petani tang pundi kagungan sapi ya mboten jenengan. Sing dados buruh ya dados buruh kemawon. Yang terpenting berusaha semaksimal mungkin yang terbaik di makom dan keahlian kita masing-masing. Sing dados camat nggih mboten usah mawi cilik ati Pak Camat, Pak Kapolsek pun demikian apalagi balokem pun 3. Make kondur saking mriki Pak langsung mawar 1 kompol.
Amin Allahumma. Mohon izin ya Pak Kapolsek. Dulu kakak saya pernah tergiur kepingin menjadi anggota polisi. Kemudian alhamdulillah sudah diterima dan kakak saya mlebet teng Polwan. Bareng mlebet teng Polwan malah seluruh kiai niku melarang kakak saya nggak boleh jadi polwan karena kakak saya laki-laki. Nyalai kodrat Pak. Tapi kami nggak putus asa Pak. Bareng kakak saya nggak bisa jadi polwan, saya Pak yang masuk ke polwan. Bareng kula mlebet teng ngene polwan, langsung ditolak teng akademi kepolisian Pak. Karena yang pertama, dhuwure kula nggak nyandak Pak. Sudah saya kilane kalau wingi. Bareng kula kilane mung 1,52 cm Pak Kapolsek. Kedua, untu saya pating cerongok Pak. Nggak masuk blas teng ngene kepolisian. Tapi saya orangnya itu nggak putus asa Pak Kapolsek. Saya langsung berusaha semaksimal mungkin. Biar caranya aku dados anggota kepolisian. Akhirnya banting setir saya. Cita-citanya langsung kepingin jadi bayangkari Pak. Istri polisi. Polisi ditolak, jodoh bertindak Pak. Piye carane jodohku ki polisi minimal yo sing baloke loro ngoten niku Pak. Bareng ngono ki kula ngebet banget dadi kepengin dadi bojone polisi sampai kula ngapalke sumpahe polisi Pak. Sumpahe polisi ngene. Tri Brata. Kami polisi Indonesia 1 berbakti kepada nusa dan bangsa dengan penuh ketakwaan terhadap Tuhan yang Maha Esa. 2. Menjunjung tinggi kebenaran, keadilan dan kemanusiaan dalam menegakkan hukum negara kesatuan Republik Indonesia yang berdasarkan Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945. 3. Pengen tahu lanjutannya Pak Kapolsek? Undang saya di markas Anda. Oh Pak Daramil, nggak usah cilik ngati Pak Daramil. Saya ini juga sangat-sangat terpesona dengan karismanya seorang TNI. Sampai melampau rasanya jeluk. Karismanya luar biasa. Saya baca ini dadanya Pak Daramil. TNI AD, terima nasib ini apa adanya. Pantesan dan Ramile kuru Bu. Terima nasib ini apa adanya. Kalau Pak Babinsane lemu Babinsane malah Pak. Sebab Babinsane ku turun tenggene masyarakat terus dinten-dinten nampa sego berkat Pak. Babinsan mereka lemu-lemu. Oh Pak Dan Ramil niku Pak Bu. Tentara apalagi niku satu kompi sak pleton-pletone niku Pak. Dibeto kabeh ta mriki wau ngiring kula sareng kali banser nembang tinggalkan ayah tinggalkan ibu izinkanlah daku berjuang di bawah kibaran sang merah putih majulah ayo maju menyerbu serbu tidak kembali pulang sebelum kita yang menang walau mayat terdampar di medan perang untuk bangsa akulah berjuang. Nyanyi asli lagunya begitu. Betul Pak Daramil? Ih tepuk tangan dulu dong. Sing keprok utangnya lunas kabeh. Sing amene banter ketara utangnya akeh. Pak Daramil manggut-manggut. Oh iya pantes jadi persit. Iya pantes. Langsung karo manggut-manggut ngendika Sabta Marga. 1. Kami warga negara kesatuan Republik Indonesia yang bersendikan Pancasila. 2. Kami patriot Indonesia, pendukung serta pembela ideologi negara yang bertanggung jawab dan tidak mengenal menyerah. 3. Kami kesatria Indonesia yang bertakwa kepada Tuhan yang Maha Esa. 4. Pengen tahu lanjutannya Pak Daramil? Oh iya benar harus ngundang. Abdi negara berkecimpung megang senjata. Orang megang senjata harus sehat mentalnya. Halo? Tidak ada di dunia ini senjata yang berbahaya. Mboten nonton. Napa niku bedil? No Pak Kapolsek ngasta bedil mboten? Mboten. Pak Daramil beto pistol? Mboten juga. Napa niku pistol? Napa niku nuklir? Napa niku atom? Ndak ada yang namanya senjata di dunia ini yang berbahaya. Karena yang paling berbahaya adalah orang yang menggunakan senjata tapi tidak didasari iman dan takwa, maka gampang dor tapi ra tanggung jawab. Lho nggih.
Orang abdi negara niku megangnya senjata. Walaupun bersertifikat tapi harus dicek rumin masalah kesehatan mental. Karena tidak ada senjata yang berbahaya, yang paling berbahaya adalah orang yang menggunakan senjata itu sendiri. Maka maaf, kalau ngomong begini, apa santri ranahnya ngomong begini? Oh jangan salah, ngendikan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani di dalam kitab manakibnya, santri adalah orang yang sukses di masa depan. Kenapa? Pertama, santri punya landasan ilmu, namanya ilmu ulama, nahwu sorof, hadis, tafsir, fikih, ngelotok. Niku dasare ilmu nih santri. Yang kedua, santri telah belajar siasatul mulki, melek dengan keadaan zaman. Contoh mungkin niki pun kalau contohkan, nabui darbuka rebana, niki melek dengan keadaan zaman. Zaman niki kata santri lulusan dari pesantren, ternyata lomba olimpiade sains damel robot santri dari Jombang. Kata santri yang memang berkecimpung tentang IT, tapi non sewu hanya ngerti fikih tapi nggak mau melek dengan kondisi zaman. Siap-siap hanya akan jadi bonekanya orang-orang yang berpolitik busuk. Sakondure hanya ngerti politik, nggak mau ngerti dengan dasar pendidikan agama. Siap-siap hanya akan menciptakan gerandong-gerandong di masa depan. Sinten niku gerandong-gerandong di masa depan? Aspal diuntal wesi, dileg semen, diplok jembatan, dikerikiti, nanti kadal pe diuntal. Soalnya hanya ngerti tata negara tapi nggak didasari agama, bahaya jadi gerandong. Maka santri niku ilmu yang paling balance karena sudah tahu ilmu ulama, ngerti hikmatul hukama, siasatul mulki, sing paling penting ngendikane Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, dan tidak akan mungkin yang bukan santri ngecam pendidikan niku. Napa? Namanya yang ketiga hikmatul hukama. Saya ulang, hikmatul hukama, ngilmu prihatin, puasa dalail bilaru, puasa nyerawat Senin Kamis ayamul bid. Jenenge santri niku biasa rekoso. Kepingin sukses kok gak gelem rekoso. Cara santri diwastani jununu fununu. Wong edan ki werna-werna. Ana wong sugih ora gelem rekoso. Onten cipung rafatar. Anake Raffi Ahmad niku. Ya ben niku sugih-sugih dhewe. Tapi kita ya masyarakat awam ora usah ngimpi dadi anake Raffi Ahmad karo Nagita Slavina, Bu. Karena kita bukan pewaris tapi kita niki perintis. Asik. Kita bukan pewaris tapi kita niki perintis. Orang tuh hanya mewarisi ilmu. Maka dari ilmu saking tiang sepulah orang tua menitipkan kita tenggene pondok pesantren, tenggene madrasah dasar. Maka santri lulus dari pesantren macul pantes, menek klopo pantes, lanjut kuliah pantes, nyalon DPR pantes, nyalon lurah pantes, pantes Bu. Tapi sekolah dokter kaya Bu DPR. Bu DPR sinten gak semane supi aku. Dalam soleha. Yo anu ora dikirang paham nggih Bu Dokter Saleh niki nek ora melu ngamplop ya aku ora pati paham ngaten niku. Guyonan Bu Soliha nggih. Enggak usah ngrogoi anu tas Bu. Guyonan. Bu Dokter, sekolahnya tentunya tentang kedokteran. Bareng lulus saking kedokteran kok macul kan kurang pantes, Pak. Walaupun pamane sekolah teng pertanian magister kok lulus S2 terus macul kan kurang pantes Pak. Kurang pantes walaupun teng sekolah pertanian wis dadi magister kon yo macul. Kurang pantes namanya enggak muktadul hal. Tapi santri Pak lulus dari pesantren macul bisa menek wit klopo pinter ndadane gendeng bocor kecil kesamber bledek si urip Pak. Kenapa santri sekti? Karena bekantuk berkah kiai. Jangankan macul nyalon kepala desa. Santri khotam 6 juz difasilitasi masuk akademi kepolisian gratis. Enggak bayar, enggak percaya tanglet kali Pak Kapolsek. Keprok desi tenama Pak. Belum malah curiga kali Pak Kapolsek Pak Camat. Jangan-jangan beliau balok etiko karena memang sudah khotam 7 juz setengah. Dados saged dados Kapolsek. Nuwun sewu nggih Pak Kapolsek. Aku jadi enggak enak. Cacili kok karo wong tua saru.
Ngapunten nggih Pak Kapolsek, Pak Camat, nanti amplopnya saya bagi 2. Nggih Pak Camat, amplopnya kula isine. Makasih Pak Camat dan sewu. Hikmatul hukama, ngilmu prihatin. Loh, niki tarbiyatul aulad napa mboten prihatin? Prihatin, Bu. Lho ngaji kok ning tengah alas ngene iki. Sajane tapek kene sebelah pundi? Sebelah? Oh sebelah mriko. Kula kintu teng daerah sebelah mriki ya kok alas kabeh, kopi-kopian. Oke, namanya lagi belajar prihatin. Alhamdulillah nderek seneng. Likilah usaha dari masyarakat dan pemerintah. Karena TPK ini termasuk Pak Kepala Desa ikut menjadi salah satu donatur, nonton Pak Herman, nonton Pak Abdul Khalidin. Naras nggih. Nggih Pak Abdullah Khalidin dan seluruh warga masyarakat, para masyayikh, bahkan para pemuka dan tokoh-tokoh masyarakat wonten ing tlatah kelurahan menika nderek mangayu bagya atas dipun bangunnya TPK kita wonten ing TPK ini sebelah pundi? Oh sebelah mriko. Jaminan Bu. Saku gak percaya karo sampean. Oh jam sekawan. Bapak-bapak jujur Bu, ya Allah. Jam 4:05 menit. Ora apa-apa, aku sing ngopo-opo. Soalnya non sewu sudah 3 hari saya belum pulang ke rumah. Gak takon, iki informasi. 3 hari saya belum pulang ke rumah. Pun kalau mulai dari hari pertama teng Lamongan Jawa Timur. Saking Lamongan Jawa Timur bayangke adoh banget tekan kono. Langsung isuke pengajian meleh wonten ing Magelang. Lajeng wau dalu nembe wonten ing Sleman Yogyakarta. Saking Yogyakarta kula langsung wonten mriki. Nambah istirahat wae enjing alhamdulillah. Saking mriki sakjane mangke dalu kula tesih tanggene daerah Ungaran. Wingi Ungaran nggih nembe saking Gedang Anak kula, saking kelurahan Gedang Anak, lajeng kula pindah melih pengajian sampai dumugi sak menika memang jarang istirahat ya alhamdulillah Pak. Ngene iki Bu, resikone dadi wong ayu. Kok sampean gene ngguyu ora trimo sampean. Nggih, pancen leres, jenengan kali kula iki luwih ayu jenengan ketimbang kula. Soale jenengan pun payu, ketara ayu. Nek kula dereng payu berarti dereng ayu Bu. Nggih, nek wis payu niku ketara ayune. Tapi alhamdulillah sinasa kula dereng payu Bu nganti tekan 17 tahun iki karena belum ada laki-laki yang beruntung mendapatkan saya. Banyak orang siap menikah tapi belum siap berumah tangga. Mula harus disiapkan secara mental. Jenengan sing punika ya ora samawi kecewa Bu. Jenengan itu ya sudah siap disiapkan oleh Allah secara zahir, mental, bahkan batin. Mudah-mudahan jenengan menjadi orang tua yang selalu sehat mentalnya. Berkah zahir batine. Kuat iman takwane. Untuk gelawentah putra putri panjenengan. Amin Allahumma. Pramila non sewu sudah jam 4. Berhubung memang niki mae kula nembe wangsul saking rumah sakit alhamdulillah. Kalau wingi kula teng Gedang Anak nembe kaparingan kabar mae kula teng rumah sakit. Mergo mae kula niku komplikasi, Pak. Wonten jantung, wonten stroke, bahkan wonten sumbatan darah teng otak sampai sarafe kena, sampai paru-paru asma diborong teng mae kula. Mae kula meriang, bapake kula melu. Wah, cinta sehidup semati, Pak. Tenanan, mae kula ke rumah sakit, bapake kula nusuli. Dua-duanya di rumah sakit yang berbeda Pak. Terus kami harus bolak-balik sebagai anak dan bagi-bagi tugas. Sinoso ngaten, kula ya mikir Pak, ya Allah bapakku makku kon ing rumah sakit kabeh padahal aku durung payu rabi, pikirannya aku. Ya namanya khawatir kan boleh. Tapi mengkhawatirkan terlalu berlebihan, contoh ngesuk aku arep mangan apa, ki ngece karo Gusti Allah namanya. Tapi nek mikir ya Allah mak bapakku kok di rumah sakit aku durung payu rabi. Ki bukan ngece tapi khawatir. Padha bae namanya. Sing akhire kula matur bapak mae kula sing padha sehat lah. Kasane anak-anak niki padha ngajine sing tenanan, ngaji golek ngilmu sing tenanan. Kula matur ngaten kali bapak mae kula. Alhamdulillah nembe wangsul saking rumah sakit, sinoso tes dalam rangka pemulihan niki jebule tiyang jantung niku ya wong-wong sing nggak boleh terlalu mikir yang berat-berat ngaten niku. Sampai kula matur, "Gak apa-apa, Mak. Kula niki dereng payu rabi, mae ora usah mikir."
Wis duwe putu, putune saiki nembe 6. Insyaallah mangke kula nusuli tenang mawon Mak. Kula ngucape ngono Pak. Jane atine kula gundah banget rasane Pak. Tapi alhamdulillah kami berusaha semaksimal mungkin karena wong tua siji iso ngrumat anak 8 tapi anak 8 dur mesti iso ngrumat wong tua siji. Dan perlu saya sampaikan nek jenengan gadah prinsip seperti itu, kami seorang anak punya prinsip nuwun sewu. Ketakutan anak yang luar biasa adalah ketika kehilangan orang tua. Nek kelangan bojo iso bojo meneh Pak. Silahkan golek monggo. Tapi nek kelangan wong tua arep golek ting pundi Pak? Ya Allah, rasane ki ana sing goang. Goang kuwi apa ya cara kene ya? Tompal. Dados nek kaca kok pecah, dituk-tuk kemel niku ya wis ora sempurna kaya dene awan. Nikulah namanya seorang anak kelangan tiang sapu. Mugi-mugi orang tua kita, sederek kita sing saweg sakit dan dipun paringi saras wilujeng. Kabaran rahayu widodo, kaparingan sehat walafiah. Gerah sakitnya dadosaken kuating iman takwa, gerah sakitnya dadosaken syafaat lan pitulungan. Amin Allahumma. Ampun kondur ampun jengkarumin samangke doa badhe dipun imami kalian Al Habib Omar. Semoga kagem derek mengimami doa pengasahan dinten menika. Hari ini begitu luar biasa, saya minta tepuk tangan dulu dong buat panitianya saking Tarbiyatul Aulad. Matur nuwun sangat para wali santri dan yang ikut derek memperjuangkan TPQ kita Tarbiyatul Aulad napa dene Pak Kepala TPQ dan seluruh keluarga besar pemerintahan, warga masyarakat kelurahan. Matur nuwun sangat, mudah-mudahan kita dipun tetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, paringi sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat ingkang barokah, dipun paringi dzurriyyah shalih shalihah, masyarakat ingkang ahli ibadah, masyarakat ingkang ahlul jannah. Santri Tarbiyatul Aulad dados soleh solihah, laring kang qurrata ayun, laring kang ahlul Quran, laring kang ahlul kitab. Amin Allahumma. Pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan Bali, maka suaminya nikah lagi. Simpun kondur karo menggerutu ngucap, gak apa-apa balik desa aku rondo ngono jare Ibu. Ampun kondur min samangke doa dipun imami Al Habib Omar, Pak Camat matur nuwun sangat Bapak Sukamdi ngandere hadir langsung bersama forum komunikasi pimpinan Kecamatan Jambu. Pandang Ramil matur sembah suwun sangat beserta satu kompinya yang telah dibawa teng pengawasan dinten menika matur nuwun sangat. Bapak Kapolsek terima kasih beserta dari sektor Kecamatan Jambu matur nuwun sangat. Para masyayikh, para romo kiai matur nuwun sangat rawuhipun andadosaken berkah semangat lan kersa bimbing warga masyarakat kelurahan matur nuwun sangat. Lan keluarga besar saking pemerintah kelurahan matur nuwun sangat Bapak Lurah dan seluruh Bapak Ibu kepala desa sekecamatan Jambu. Tepuk tangan dulu dong. Nggih, derek mangayu bagya pengasahan dinten menika ingkang ngagem seragam jilbab ingkang abrit. Matur nuwun sangat ibu-ibu kepala desa, ketua tim penggerak PKK sekecamatan Jambu ki matur nuwun sangat. Muslimat matur nuwun sangat. Ibu DPR tetap saya ucap Bu DPR, Ibu Dokter Solihah. Longge pen niki naik rating soalnya nginjang badan nyalon malih soalnya niki. Ibu DPR terima kasih. DPR niku Dewan Perwakilan Rakyat. Nggih berapa periode Bu DPR? Oh, teng Kabupaten 2, teng Provinsi 1. Saya DPR dari tahun 95. DPR jenengan Dewan Perwakilan Rakyat, kula DPR durung payu rabi. Puas. Matur nuwun sangat Bu Solihah lan sedaya warga masyarakat. Mugi-mugi sabibare doa panjenengan kondur kanthi wilujeng widodari kali saking sampai kala menapa saged kepanggih malih sanes majelis Allahumma usikum nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa dipun imami kalian Al Habib Umar sumangga sallu ala Nabi Muhammad, sallu ala Nabi Muhammad, taqabbalallahu minkum.